Saking para rawuh kakung Sumawana Tri penggemar pagelaran seni budaya wayang kulit. Katuri uninga bilih Ki Joko Widodo saking Ngawi badhe ambabar lampahan Gondo Monoluweng utawi Sang Maha Julik Ratu Gandara. Sang Maha Julik Raja Gandara atau Gondo Monoluweng. Saged kulaturaken para waranggana ingkang ndampingi Ki Dalang ingkang badhe ngaturi lagot menapa dene pemarem dumateng sedaya ingkang sisih ler kiambak menika Nyi Listorini ingkang nomor kalih saking ler Ni Rizky Handayani ingkang nomor 3 Prihastuti Retnowati dene ingkang nomor sekawan Ni Lydia Ningsih dene ingkang mepet dalang menika Cynthia. Mekaten Bapak Ibu, monggo menawi badhe request bisa berhubungan langsung dengan Ki Dalang. Sugeng mirsani ngantos dugi paripurnane pagelaran suwun dalem. Nuwun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Srumah wayut Sanghyang Sendragara rupa mangeses kadyangen pangsempal kaprapal sela sela kaplasa satolo mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga jaga bumi
ya manik raja dewaku Togok. Kawula nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh Kanjeng Sinuwun kepareng nimbali ingkang abdi teja mantri lho. Kaget atimu tak timbali kok. Kawula non kuringgi selangkung kagiat araos sing manah dupi kula tampi dawuh timbalanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Tremboko. Baya wonten kawigatosana ingkang pundi kawis tingal wonten bab-bab ingkang tasih dados bundelaning manah paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Togok wonten dawuh mulane kuwi adoh ndak awe cedhak saya tak raketake. Ya mung kowe kang minangka dadi manca kaki tegese kowe kuwi tuwa-tuwaning para lurah saindenging negara Pringgondani. Togok yen saka pamawasmu kok mungguh kepiye panguripane para kawula negara Pringgondani wektu dina iki kelawan 15 taun kang kapungkur. Para kage kowe matur ana ngarsaning suraja nganti kok tambah aja nganti kok kurangi kowe matur kanthi walaka kok. Kepiye mungguh panguripaning kawula negara Pringgondani wektu dina iki kok. Ngaten nggih. Menawi paduka dangu perkawis kawontenan negari Pringgondani dinten menika kalian gangsal 12 taun ingkang kapengker menika sampun tebih ibarat bumi langit. Kawula negari Pringgondani wekdal sakmangke sampun nunggalaken cipta rasa budi karyanipun ketitik manunggaling kawula kalian pangayoman. Inggih wonten mriki menika sinuwun ingkang kenging dipun wastani manunggaling kawula Gusti tegesipun sing momong kalih sing dimong padha ngertine. Sing dadi pamong ngerti karepe sing dimong. Lah ingkang dipun mong klebet para dase menika nyengkuyung menapa ingkang dados keparing paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Negari Pringgondani wekdal mangke panggesanganipun para kawula menika sampun ayem tentrem tebih saking tindak durjana juti ngawit saking pangwaos kang sarta pangayoman paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mengkono kok nggih. Ya mung emane kok. Emane dos pundi? Emane aku durung bisa asung-pisungsung marang prayagung kang wis bisa nuntun marang jiwaku kok. Kowe ngerti dhewe 15 taun kepungkur Prabu Tremboko kowe ratu sing kaya ngapa? Aku Hadigang Hadigung Hadiguna ngendelake dupeh aku iki ratu sing menang nepak bun-bunane wong sak Pringgondani turta kasinungan kadidayan linuwih. Ya mung rahayune gok aku enggal ketemu kelawan sang guru kang wis bisa nuntun marang jiwaku tumuju ana jagating kautaman. Ora ana liya ya mung kejaba Rama Prabu Pandhu Dewanata ratu negara Ngastina. Togok wonten dawuh ya mung emane gok nganti wektu dina iki aku durung bisa asung pisungsung kang murwat kunjuk ana ngarsane Rama Prabu Pandhu Dewanata ana negara Ngastina. Mungguh panemumu kok. Punjungan apa sing patut tak aturake ana ngarsane Rama Prabu Pandhu Dewanata? Ngaten nggih. Tiyang sepuh kadidene ingkang Rama Guru Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Tiyang sepuh niku mboten mrika mboten mriki. Niku mboten perlu punjungan bebasan daharan ingkang eca unjukan ingkang seger niku sampun mboten betah. Tiyang sepuh niku mulat putra-putranipun gesangipun sampun mapan, gesangipun sampun tekun anggenipun ngibadah nindakaken dawuh Gusti mestuti sabdanipun tiyang sepuh niku wong tuwa meger-meger niku kaya-kaya pun munggah swarga ngoten lho. Ngono kok nggih. Pun kula aturi pitados kalian kula.
Tong Rama Prabu Pandhu Dewanata menika menawi sampun ngawuningani gelaring negari Pringgondani ingkang kados mekaten kula kinten sampun bombong raos sing manah. Ngono ya kok nggih. Upamane mengkene kira-kira mathuk apa ora go keparingipun upama Rama Prabu Pandhu Dewanata tak aturi rawuh menyang Pringgondani supaya ngawruhi merangguli gelaring Pringgondani wektu dina iki ngono panemumu piye sae mawon iku. Pun kula pitados ingkang Rama menawi ngawuningani negari Pringgondani kados mekaten kula kinten bebasan sampun minggah kasuwargan jati penggalipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata yen kaya mangkono aja kesuwen Gong. Timbalana bendaramu gelagah tinunu arimba kang supaya suwanana ngarsaning ingsun saka pamawasku ya mung arimba sing bangkit tak utus suwan ngaturake nawala kunjuk Rama Prabu Pandhu Dewanata inggih menawi tetila kados mekaten keparingipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparinga ingkang abdi amit madal pasilan lho. Pangkawa tata gati wisaya kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenge wang kulin neng argi pecik sira ing praja suweteng Narpati hamung pitung kasing wang wokong sipagat teteki kawula nuwun amit pasang Kalimantan mugi lebih nasiku dendaning Gusti Rama Prabu kula ingkang putra Harimba ingkang abiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama inggih kula Brajadenta cemadhong dawuh Rama Prabu kula Braja Musti nyadhong dawuh Kanjeng Rama Harimba Brajadenta Braja Musti lan kabeh kadang-kadangmu Braja ana pakaryan abot kang kudu sira tindakake dina iki. Aduh, Rama Prabu. Mapan menika ingkang kula ajeng-ajeng benjang menapa ingkang putra kakarsakna bebasan ngrangsang ingkang tebih nggayuh ingkang inggil. Ingkang putra sumedya ngestuaken dawuh bebasan nyabrang madyaning Yamani sendika ngestuaken Rama Prabu.
dina iki kanthi neng kadang-kadang mubrojo nganti wadya bala sacukupi. Mangkat to menyang negara Ngastina. Wonten negari Ngastina, ya. Keparingipun Nawala aturake eyangmu Prabu Pandhu Dewanata mung wae wanti-wanti pitukasipun Rama. Aja nganti Nawala iki ditampa sapa wae kalamun ora ditampa kelawan eyangmu Prabu Pandhu Dewanata. Nekaten Rama Prabu ya. Kantinen wadyabala sacukupe karben semuwa lakumu menyang negara Ngastina Harimba. Lajeng keparing bidhal benjang menapa Kanjeng Rama ora ketang colok lintang sambung obor mlaku rambatan pundak nganti wadyabala sacukupe budhal dina iki. Trewaca pangantika waduka Kanjeng Dewaji keparing ingkang putra mikmat pasilan jumangkah wonten negari Ngastina. Pangestu waduka Kanjeng Rama ingkang kula suwun inggih Rama Prabu nyuwun tampeng pangestu Rama Prabu. Tak pranggal puja mantra basuki muga gangga trigangga durga mendhak kala sirna. Pinayungan purbaning kawasa miyang kala cakra rahayu laku menyang negara Ngastina.
Suman. Leren. Leren Suman. Cekrapala kang tumingal Brang campuh samyon medali Lir kathit wileting godha wangkung mangun sangiti bincang sang aji mijil latena medali wuwus Trasta Surawilaba kaya buta singa wragil timbang dibacut keleh mlaku ora wurung kingko sing lara kabeh ya awakku mula leren Suman kula wonten dawuh Kakang Narpati kowe kira ngerti to? Kowe kira ngerti kowe kuwi nuntun sapa? Aku iki kahananku kepiye? Lah kowe iki nuntun wong wuta kok patrapmu kaya ngono. Aku kok glandang kowe mandeg tanpa sraba-sraba ping pira? Bathukku kejegluk gegermu iki ping pira? Kowe gelo atimu. Mboten Kakang Narpati, ora sagara. Nitik selagamu sing beda karo padatan kuwi mestine kowe iki nandukake rasa sing kurang prayoga tumrapun Kakang. Becik kowe prasaja marang pun Kakang, yen kowe gelo-gelomu mapan ana ngendi, yen aku iki luputipun Kakang kuwi mapan ana ngendi kake, kowe matura. Kakang Narpati, piye? Syukur bagé menawi Kakang Narpati menika kraos menawi manah kula dinten menika nembe gelo lho. Lah aku ki menungso e. Suman. Ya nadyan pun Kakang kuwi caca netra ning aku iki sing kedunungan rasa lan rumangsa, aku iki atiku krasa. Ayo, yen kowe gelo-gelamu mapan ana ngendi? Kakang Narpati. Nuwun sewu. Upaminipun kula menika mboten matur wonten ngarsanipun Kakang Narpati Destarata. Kedahipun paduka Kakang Narpati menika sampun pirsa apa to sebabe Suman kok kurang rena atine, Suman kok gelo rasane. Menika kedahipun Kakang Narpati sampun kraos. Suman. Jeroning segara kae ana dijajaki ning yen jerone atine menungsa kuwi sing weruh ya mung sing nyandang. Mula becik kowe prasaja wae ya Di. Apa luputipun Kakang sing ndadekake ora karenan atimu iki luput kumapan ora ngendi? Nuwun sewu. Kakang Narpati. Kula menika ngungun sanget ngraosaken paduka Kakang Narpati. Paduka kagungan putra cacah anakku 100. Lah nggih. Nalika paduka Kakang Narpati kagungan putra 100 menika nate paring dawuh menapa kaliyan kula. Monggo dipun enget-enget. Kakang Narpati anggenipun dawuh masraken wewenangan kula ingkang cacahipun 100. Kakang Narpati menika paring dawuh kados pundi? Yo. Aku eling. Nalika semana pun Kakang kuwi paring dawuh Suman, aku titip ponakamu gula wentahan syukur bagi ponakamu golekne kamukten sabab aku ngrumangsani aku ki wong caca netra sing ora bisa paring kamukten marang anak-anakku. Lah menika ingkang kula kangge gondelan. Nuwun sewu Kakang Narpati. Kakang Narpati masraken dumateng kula supados madosaken kamukten ponakan
keturunan kula ingkang cacahipun 100. Lho. Menika menapa sampun dipun penggali? Nuwun sewu. Bebasan wong arep menehi beras wong kuwi sak ora-orane awake dhewe iki ya wis kudu duwe beras. Bakal menehi kamukten marang liyan. Awake dhewe iki kudu wis mukti luwih dhisik sak mangke monggo kulatri menggalih. Pundi kula saged madosaken kamukten anak-anak kula Kurawa menawi kula piyambak menika dereng mukti gesang kula. Ing kesangeten menika Kakang Narpati lho kosek to. Kowe kok ngluputke aku ki luputku mapan ana ngendi nyuwun sewu. Sampun pinten taun pinten warsa kula menika suwita wonten negari Ngastina. Nanging monggo dipun penggalih kula wonten Ngastina menika gadah kalenggahan menapa? Temenggung ora? Sampun to malih Temenggung lurah kemawon mboten cobi to. Kula menika gulawentah ingkang putra cacahipun menika mboten sekedhik, mongko ageng tanggel jawab kula badhe madosaken kamukten. Mongko kula piyambak gesang kula nembe kados ngaten. Lho, menapa nggih saged kula menika badhe madosaken kamukten anak-anak kula. Lah kudune, lho kedahipun paduka menika ora nggih saged goleke nggon kula. Nuwun sewu. Ratu Ngastina menika sinten? Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Lho lha nggih, kula ngertos menapa sampeyan? Kuwi adikku lho lha nggih. Wong sing dadi ratu kuwi adine dhewe, adik kenyer-kenyer lho. Sak ora-orane lak nggih saged. Di aku titipke lho, IP-ku golekne nggon. Ora ketak didresep-dresepke dadi kepala apa ngoten lak nggih saged to. Bayar kula nggih purun tapi. Monggo dipun bekali. Lho, kula piyambak menika lho. Rinten dalu gaweane namung nuntun panjenengan kok goleke kamukten menika medal dalan pundi? Sapa to? Kakang Narpati. Paduka Kakang Narpati paring dawuh wonten ngarsanipun Kang Rayi Pandhu, adhiku goleke nggon bayar pinten badhe kula wujuti. Sik. Suman, wonten dawuh. Tak rasa-rasa ki jebul sing wuta kok dudu aku ya. Sing wuta ki dudu aku ning tak rasa-rasake sing picek ki malah kowe. Yen wutane mripat kuwi sing kena dituntun karo awase batinku, ning yen mripatmu kuwi iso nyawang ning batinmu kuwi wuta. Apa negara Ngastina ki bakal arep ora arek nganggo caramu sing kaya ngono. Kowe nyambut gawe kanthi srana kowe mbayar pira gelem wis to Suman. Iling-ilingen yo. Wong sing gelem nyambut gawe kaya kowe iki sok nek kelakon lungguh ora kowe iki nek mikir karo rakyatmu mesti mikir lemu golek kuliah entekmu pira kuwi. Ngerti kowe? Dadi kawula ki aja mbok ulang sing kaya ngono kuwi. Ngastina sing wis bener becik diayomi dening Yayi Prabu Pandhu kuwi ya wis ben anut marang krenteking dhewe aja nganti banyu sing bening iki kok obak-obak. Kakang Narpati, piye? Ning tetep boten ngadil, ora adile mapan ana ngendi. Nuwun sewu. Emut Kakang Narpati nalika sayembara Pancala. Ya, aku eling. Sayembara Pancala kenging menapa ing lebeti sayembara kok Sucitra. Iki dipun abenaken kaliyan Kakang Prabu Pandhu Dewanata. Patih negara Ngastina menika komplang ora ana patihe. Kenging menapa kok Gandamana sing didadekke patih kok dudu Suman. Monggo dipun bekali. Mongko genah wonten palenggan ingkang komplang ora ana sing nglungguhi lho kok wong Pancala sing nglungguhi. Kok dudu kula menika nalaripun kados pundi? Sing iso ngorak-ngarik nalar ki kudune malah kowe. Nalika kelunggahan patih negara Ngastina komplang gene ya kok Gandamana sing didadekke patih, kok dudu kowe rak ngono karepmu. Iki lah ya ki kudune sing iso mikir rak ya kowe. Ngopo kok dudu kowe? Lho, saiki balik tak takoni. Kowe iki wis tau tumindak apa? Kowe iki tau labuh apa nyang negara Ngastina iki lho kowe iki tau labuh apa? Yo. Aja to nek labuh karo negara, kowe iki labuh karo kulawarga kowe ora tau. Ponak-ponakamu sing tak kon golawentah malah kok ulang sing ora becik. Lho nyuwun pangapunten, mulang boten becik kados pundi? Kosek to. Aku iki nadyan ora weruh ning aku iki batinku ngerti.
Kurawa ki sajeke urip ora tau kok mbok ulang apik ki ora tau. Mbok contoni contoh sing ora genah, contoh sing elek. Apa mbok senggaku ki ora ngerti. Kowe ki anggere sore mbuh neng ndi paramu. Mule-mule mendem. Tangi nek urung bedhug kowe iki urung tangi, tangi-tangi ora ning panganan mesti ngamuk Mbak Yumu ki kowe. Aku mbok apusi ki jane yo ngerti lho Le. Ngerti. Tata gelar kowe iki nggolo mentah anakku 100, ning jane aku ki mbok apusi ki ngerti. Kowe ki ragatmu sesasi ngopeni anakku ki umpamane enteke 1000, kowe laporan ning aku 2000 ki aku ngerti. Ning yo gandeng gedhe rasa tresnaku, nuwun sewu, tresnaku ora karo kowe lho. Ora karo kowe, ning karo Mbak Yumu Dewi Gendari. Tresnaku karo Mbak Yumu Dewi Gendari. Ya sabab Gendari tresnane karo kowe iki ora kena dibesake eling-eling. Kowe iki nalika lair karo Gendari iki dampit mula ora iso dipisahke katresnane. Mbak Yumu tak rabi kowe melu nang Ngastina. Dadi kowe iki nang kene iki ya wong melu. Ngerti? Wong melu karo wong dijak iki beda. Nek upamane aku ngejak kowe, ayo kowe melu aku Suman. Kowe ngaran-ngarane iki iso ning nek kowe iki wong melu ki ya sak nilaku. Ngono. Ngerti? Nek tetep boten adil, ora adil piye? Kedahipun kula menika gadah kelenggan wonten negari Ngastina. Lho sing ngudokne iki sapa? Sing ngudokne nek kowe iki kudu lungguh ning negara Ngastina iki sapa? Ayo. Mongko wiwit saka dalem Kadipaten Gajahaya kowe kira cuman aku tuntunan dina iki aku bakal ketemu kelawan Yayi Prabu Pandhu Dewanata ana bab-bab sing bakal dirembug lho teko dalan lekasmu pakartimu sing kaya ngono kuwi. Malah ngendhek lakonipun Kakang. Mung kowe ngudarasa semune kowe ngluputke pun Kakang supaya aku ki goleke kelungguhan kowe rak ngono to. Ora iso Suman, ora. Upamane kowe iki duwe kelungguhan ning negara Ngastina ki ya metu dalan sing bener. Tuduhke luwih dhisik labuhmu tumrap negara Ngastina yen wis mengkono. Suman, Pandhu kae ratu pinter kae dudu wong bodho. Ngerti marang labuhing liyan. Mula katonke dhisik labuhmu. Mboten pedah menapa kula labuh menawi wekasanipun kula boten saged ngadosaken kamukten anak-anak kula Kurawa. Wis Suman. Tulung dina iki golek ana adikku. Ya. Widura kon rene. Widura kon rene. Kagem menapa wis to kowe iki rasa kakan takon Widura kon rene ana bab sing bakal tak kandhakake. Widura iki. Kanjat resang kapirangmu renangku kinempet kampet dosa ngretnaning bawana Widura inggih wonten dawuh Kakang Narpati kaget atimu tak timbali Yayi inggih Kakang salengkung kagiat raos sing manah dupi kula tampi dawuh timbalanipun paduka Kakang Narpati baya wonten kawigatosan ingkang pundi. Ngene ya, Di. Dina wingi pun Kakang nampa dawuh timbalane Kang Raka Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Mula tak jaluk kanthi banget kanthi lilaning atimu. Pun Kakang tuntunen munggah Stinggil Binaturata negara Ngastina. Kakang Narpati piye?
padatan ingkang nuntun paduka Kakang Narpati menika ora Harya Suman. Wis ora usah kongkonan Suman. Tanpa guna aku kongkonan Suman nuntun aku iki wis tanpa guna. Pulo tak kongkon mangkat ning nek atine Grundelan iki wis ora kepenak ning lakuku. Suman ki ketoke karo aku sedulur, ketoke sak meja karo aku ning selawase ora tau akur. Lajeng keparingipun dina iki pun Kakang tuntunen. Pun Kakang tuntunen daya-daya aku kepengin ketemu lawan Yayi Prabu Pandhu Dewanata sabab wangune ana bab-bab wigati sing bakal dirembug Yayi. Oh, oh, ketoke rembug alus ning nempiling-piling aku. Dituntun ngoyo-ngoyo saka kedaton Gajahaya nganti teko tengah dalan kok tinemune. Widura sing nuntun Kakang Narpati Destarata, ya tak trima Kakang. Aku trima. Ning iling-ilingen ya Kakang Narpati. Wis to. Sajeke urip kulawarga trah saptwarga, anakmu karo anake Kakang Prabu Pandhu ora-orane nek bisa rukun. Tetep tak obrak-abrik kulawarga negara Ngastina. Yaksa Kara sedheng Narendra. Yaksa laku Kara kang mawal engkang ora. Iki negara Ngastina rek buta dapyak iki buta saka kendi? Inggih, pareng matur Raden, kula menika duta saking negari Pringgondani. Kowe sapa? Kula putranipun Rama Prabu Trembuka, kula pun Harimba, kula Brajadenta, kula Brajamusti Raden. Paduka menika aku Harya Suman sawijining punggawa negara Ngastina. Lah kowe iki buta kok dampyak-dampyak teko negara Ngastina iki ana parigawe apa? Inggih, Raden. Awratipun kula dipun utus kaliyan Rama Prabu Trembuka supados sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewanata. Terus
supados kula ngaturaken nawala. Ngaturake nawala kunjuk Koko Prabu Pandhu Dewanata. Inggih. Surasaning nawala. Lah nggih menika emanipun kula boten mangertos menapa surasipun nawala yawit pangandikanipun Rama Prabu. Kula boten kenging inggih menika mangertosi surasing tulis. Pangandikanipun kula parikedah sowan piyambak wonten ngarsanipun Eyang Prabu Pandhu Dewanata. Mila saking menika nyuwun palilah keparing kula badhe sowan wonten Stinggil negari Ngastina. Kosek. Dadi kowe iki dikongkon ngewenehke layang iki surasane layang piye kowe ora ngerti? Babar pisan kula boten ngertos. Malah pangendikanipun Rama Prabu menika menawi alit wonten teteling tulis ageng wonten risakipun nawala pidana ageng ingkang badhe kula tampi. Inggih menika pangandikanipun Rama Prabu kados ngaten. Ngene ya. Kowe wis tau ning negara Ngastina apa durung? Dereng. Lah ya kuwi. Mula ora jenengmu kayen kowe kuwi ora ngerti pernatan negara Ngastina. Pernatanipun kados pundi? Kowe iki tipmu iki rada cilikke to mbrebeki kene iki lho. Kene ya golek pangan kok. Suarane nganti krungu kok kene. Kowe ngerti pernatan negara Ngastina? Pernatanipun kados pundi? Ngene ya. Ngastina ki ora nampa tamu sing wujude raseksa, ngerti? Tak baleni meneh, Ngastina ki ora nampa dayoh sing wujude buta-buta kaya kowe kuwi sepisan. Angka 2, yen ana layang nawala sing bakal katur Koko Prabu Pandhu Dewanata, kuwi sing pinercaya nampa layang kuwi aku. Sing dipercaya nampa layang iki liyane Harya Suman ora ana. Nah, sing angka 3. Sing angka 3 yen bubar menehke layang pernatan negara Ngastina, kowe kudu ngenteni ana tapel wates negara Ngastina kanthi sikep siaga gaman pirantining peperangan. Mangke rumiyin to. Monggo pangandikanipun Rama Prabu Trembaka menika nawala mboten kenging katampi sinten kemawon menawi mboten Eyang Prabu Pandhu Dewanata. Lho ki karine kowe. Yen layang mbok wenehke aku tak aturake Kakang Prabu Pandhu Dewanata. Yen ora wis layange gawanen Bali, ora bakal bisa ketemu lawan Koko Prabu Pandhu sabab ya kuwi mau negara Ngastina ki ora napa tamu buta sing kaya kowe kuwi. Lan maneh sawise kowe menehke layang marang aku entenono ning tapel wates kanthi sikep siaga gaman pirantining Pancakara. Pernatane angel ya di ketoke perjane ganti kang iki. Wis ketoke akeh sing dilih dina iki. Apike piye wis apike kekne we kang kekke we. Timbangane awake dhewe ki ora wurung mulih nganggur nggawa layang ya napa duka saka Kanjeng Rama. Ning saestu nggih Raden nawala menika katur Eyang Prabu Pandhu Dewanata. Wis ta aja kuwatir. Layang yen wis tak tampa, tak aturake Koko Prabu Pandhu Dewanata. Entenono kabar saka aku ana tapel wates negara Ngastina lan Pringgondani. Ning ya kuwi sranane kowe kudu sikep siaga gegaman. Inggih. Menawi tetela kados mekaten monggo menika nawala saking Rama Prabu ingkang badhe katur Eyang Prabu Pandhu Dewanata. Iki layange. Inggih. Liyane mboten wonten. Masa ya mung layang tok ngene iki? Nggih, mbok sumpah nggih namung niku. Mboten enten liya-liyane niku mboten enten. Ya, ana. Enten ana tapel wates antaraning Ngastina lan Pringgondani. Sikepo siaga gaman pirantining Pancakara. Mbok menawa mengko ganti tapak ana pawangsulan saka negara Ngastina. Nggih. Sampun ngantos kedangun kula rantos wonten tapel wates. Ya, entenono.
Nyolowadi. Banget. Oh, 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 oh. Jebul Kakang Prabu Pandhu Dewanata diaturi rawuh menyang negara Pringgondani bakal disubya-subya dening Prabu Tremboko. Ya. Aku ngerti Tremboko iki murite Kakang Prabu Pandhu. Tak gantine layang penantang mbuh dadine keluarga Ngastina lan negara Pringgondani. Sretining pasewakan busana maneka warna renggeng kancana ratna Obro Prabana sumirat Sringastina Prabu
Oh mangsa darajating praja kawuryan wasana ruri Ngrorah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silas tuti sarjana sucana kaluka lung lun kala tidha tidhem tandhaning dumati partayeng radene karo ban rubeda ratune Ratu Utama pate linuwe pranayaka tyasra raja
panekare becik parantene tan dadi sing kala bendu mantar mangkin antodra rupe kang ngraribati Beda hartane wong sanegara kata tangis sira sang parameng kawileteng casduk kita katamaning rewi rangi dene ngupaya sandi semaruna kanarawung mangimur manuk ora mek pamrih milik pakule temah sirna ing karsa tanpa weweka yo jagat dewa batur yo jagat pangestu para iwang suksma mangadi luwih muga ngayomana kayuwananing sun sumrambah sagung para dasih yayi kadangipun kakang Widura kawunuwun wonten pangendika ngadhawuh Koko Prabu prayogake lenggahmu yayi krana bab pigati kang bakal pun kakang aturake ana ngarsane Kakang Narpati Dastarata yayi inggih Koko Prabu sumedya ngestaken dawuh kawula nuwun dereng dangu saramu paduka Kakang Narpati Dastarata wonten negari Ngastina pasegan panakrami pembagi ingkang rayi mugi konjuka mawantu-wantu pepadanipun paduka Kakang Narpati ingkang katemben rawuh Kakang Narpati ya jagat dewa batur ya jagat pangestungkara Yai Prabu Pandhu Dewanata ya kaya banget panarimanipun kakang wis tak tampa pembagi panakrami saka ngarsanta yayi ora liwat budyastutinipun kakang wae tumuli tampanana Pandhu kuwi Kakang Narpati sanget ing pamundi kula kacadhok tangan kula kekalih kapundi mugi andadosaken jimat paripe nyawit saking pangestu paduka Kakang Narpati. Duh Kakang salangkung bombong raos sing manah dupi kula tampi rawuh paduka Kakang Narpati wonten negari Ngastina. Mboten mantra-mantra paduka Kakang Narpati ingkang rawuh pindhanipun negari Ngastina kerawan pegulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang ngejawantah. Sumedya paring kanugrahan dumateng ingkang rayi Kakang Narpati. Kula dalah. Iya. Iya, Yai. Semana uga bombong tiasipun Kakang. Ora kaya rikelungguhan dina iki awit saka apa praptanipun Kakang ana negara Ngastina. Wis pinapak kanthi upacara keprabon kang mangkono mau kaya-kaya pun Kakang antuk pakurmatan kang sarta bangkit memanjang marang umure wong tuwa Yayi. Ya mung kajaba saka kuwi. Kagiyat tiasipun Kakang sawise aku nampa dawuh timbalane Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Kang wanter timbalane Yayi Prabu ora kaya rikelungguhan dina iki.
Bayana kawigaten apa Yayi? Yen kena kawedharing akeh turta ora kapara wadi tumuli Yayi Prabu Pandhu keparing medhar sabda ewadene. Ewadene anggone bakal rembugan kelawan pun kakang iki mengko ana bab-bab kang siningit. Ayo. Ayo pun kakang tuntunan munggah pasemeden suci. Mangko bisa bawa rasa kelawan pun kakang ijen padha ijen Yayi. Anjrah ingkang puspita kasiliring samirana mrit sakaragatung kongas kandanyo mawe raras renan ning driya Kakang Narpati paduka jimat pepundhen kula paduka sesembahan kula wit mangking prapteng delahan sinten boyo ingkang saged majaraken petenging manah kula ngudari ruweting kawontenan negari Ngastina muhung paduka Kakang Narpati Dastarata sesambetan kalian pasupenan ingkang sampun kula tampi ingkang kados-kados menika pralampita saking Gusti Dat kang amur bendat Kakang Narpati. Mengko dhisik, Yayi. Apa ora jeneng kuwalik Yayi Prabu Pandhu Dewanata paring dawuh lamun ta pun Kakang sing kudu ngudari ruweting kahanan madhangake petenging swasana penggalihe Yayi Prabu Pandhu. Ya sabab saka apa, Di? Aku iki ngrumangsani Yayi. Gagita sawanget pun Kakang. Aku mlaku teka negara Ngastina wae yen ora dituntun kelawan Siwidura ora bakal sembodo munggah setinggil negara Ngastina apa maneh kok kudu madhangake petenging penggalih Yayi Prabu Pandhu ngenani bab pasupenan inggih Kakang Narpati. Kula nyuwun dawuh wonten ngarsa paduka Kakang Narpati.